Kula dipun utus Angger Prabu Jaka Pitana gandeng Kang Rayi Kurawa sajaipun badhe tumandang Sangga Runggi awit saking tumindakipun Angger Nata Mandura ingkang nilaraken pepanggihan rikala swau ampun ngantos kedadosan Istinggil Binaturata menika mangke enggal-enggal kapireng dumateng tiang-tiang Amarta. Ing dinten menika Angger Dipati Karna ing sepatus saged amambengi dukanipun Angger Prabu Baladewa. Yen pancen king dipun penggak syukur binagi sewu, nanging yen Angger Prabu Baladewa boten king dipun pringgaken kanthi sae. Angger Dipati Karna ing kapitados supados mbondo Angger Baladewa. Ingin dawuh sinten? Angger Prabu Jaka Pitana. Lepatipun Koko Prabu Baladewa menapa? Nilar pepanggihan. Lah kok ngantos nilar pepanggihan? Amargi saking menapa? Iya, jalaran saking pecahipun Janaka. Ingkang mejahi? Nggih. Durna. Lah kok ingin dipun cepeng kok Koko Prabu Baladewa? Nggih. Nggih menika wau. Yen kedadosan ngaten menika nglepat menika Durna kok inggih dipun cepeng Koko Prabu Baladewa menapa kinten sampun leres. Menawi stanipun nggih. Nggih mboten. Senajan paman sing kuli menika nampi ngendikanipun Yai Prabu Jaka Pitana, kula supados nyepeng Koko Prabu Baladewa. Dinten menika kula mboten badhe magepan kang Koko Prabu. Ingkang perlu kula menika ora nrimake Patri Janaka. Durna ta pundi sing kula wejing-wejing padane. Angger Dipati Karna angger duka ngono kae ora kena disuwawa. Ora karu-karuan. Paman sing nguri. Durna teng pundi? Durna teng pundi? Nang kono. Badhe kula pejahi. Tindakipun Durna ing mekaten wong agung mesti ora tanggung jawab, ora bisa paring pidana marang wong luput. Ateges Prabu Jaka Pitana menika ratu sing bodho, gampang kena pambujuk marang tumindak ing ora bener. Atak patahe Durna. Mangsa bodho. Dulu dibujuk. Arep dadi sapa kowe ya? Ya aku yo pangling karo kowe ngono, Pak. Nek wong awong kok ora ana sing ilate cawang apa. Lakon iki anggere bener niku cok gampang koyak wadine mana ya. Pun lakon apa mawon nang lakon niku apik niku cok gampang lembes. Rembes. Lah ben wak lho moto. Wong lembes kok lembes. Lho mripat iki lembes lah ya. Nek kuwi bojane itu tadi pikok, Mbak. Ya megal sing padha hati-hati wae.
Pandita kinarya wangsit pindho kumbang nesepa madu sarining tawang medarno ngelmu kang sanyata Tama Kula Rama iki mengko Janaka terus guangen ana segara inggih Pembayur Janaka mati di santrap dening iwak gedhe engko cahya disantrap dening iwak gedhe balunge banjur didedet karo iwak-iwak cilik drijine diteteli para yuyu-yuyu merca padha bakal bisa tata tentrem ayem-ayem wis ora bakal ana sing kumawani tukang nyolong wanita ya apa lah iki leres ora ngomani kowe jan kae Janaka wis tumeka ing pati kowe gampang bisa lancar uripmu lan kowe bakal nampa bumi negara Cina ora kok mung sak nemlik kaya ngono Ih, badhe sekedhik wong menika anggenipun tumbas kanthi lila lair batos kenging kangge bebodro. Lah iya. Kan jenenge pemain mujur ngalor. Ya sampai to jejer-jejer kaya ngono kan. Ya. Iya. Lan gandeng triplek. Kape kamari ya, nek apa esuk. Bapak iso sare kono. Iya. Ketinggian Mengkono. Besok ben bapak bakal tindak merono ya Satama. mekaten Rama. Ya. Besok bakal tak polo kramake nek palkanen kagungan putra raja tak jenengane Dewi Asri. Rikala semono sang tapa Begawan Durna nembe kewala angudaraos marang kang putra Raden Iswatama. Potapa dipati karo kecandak Durna mati dening aku nek. Kula paman. Bapakmu kan ora tok tulungi mati ya. Waduh. Dos pundi paman? Kaya sapa sing ora denger nek angger Dipati Kerna kuwi karo Janaka kuwi genah tunggal ibu siji Rama. Kowe coba gambarno. Kurawa pirang-pirang semono kae iki sing nemoni angger Baladewa siji wae ora ana sing wani. Panjen bapakmu hitung-hitungane panjen wis cara-cara ki lelaku. Lelakune dos pundi lelaku ki tegese kuwi sak lunga nyawane. Waduh, dos pundi paman? Wis kena tok pestheken bapakmu iki mati. Janaka Selena dibelani nek pancen ngetoke wong tuamu. Wah. Koko Prabu Karna tandingmu aku keparat. Jaring latri
Cinandari sange trusta cimena kabesanan Waduh, angger Dipati Kerna panjenengan kok tega kaliyan kula nggih. Durna. Dosane apa Dimas Janaka tok pateni? Senajan to Durna ora krungu kupinge kudune bisa uninga peningalmu yen iku adikku. Mbok yo bodho pisan ngerti yen Janaka kuwi karo Dipati Kerna kuwi nunggal ibu. Upama to Janaka mati Pancakara, upama Janaka mati merga kerengan diranjap Kurawa, aku nglenggana lahir batin. Nanging bareng mati Janaka dijulung tungkul, inggih mongko ana tinggil Binaturata sepisan mrasatake kalenggan ratu. Kang angka loro ngilangake trap silaning satriya utama, luwih-luwih Durna kuwi pendhita. Kok dadi duwe penemu sing ngomong kono kuwi nalarmu kepiye? Keparat iki. Aduh, asa tama kepiye ngger aku dikeparat kaya ngene. Aduh, mati aku aduh, rambutku diukel kaya mengkene aduh, mati aku gek sirahku dijedil-jedilke kaya ngene aduh. Aduh. Irungku notoli lemah. Wis irung kaya cucuk manuk. Malah notoli lemah kaya ngene aduh. Aduh, aku ngeman manukku. Notoli lemah kaya ngene. Dina iki rasana tak tugel guru wae Dipati karo mati jenengan Bang. Anakku temenan ya, Nger. Gemati karo bapak. Iki Rama. Kula mboten lega, mboten lila menawi Rama dipun perwasa. Tok kapake karena iki mau. Kula candhak kula kipataken dawet. Nah, bener, dipatno, Ding. Mano ndak? Ora tok kipatake. Kraket terus karo aku. Awang rambut diukel cari. Cekali wis. Bayangno. Njur dijeblek-jebleke nang lemah coba. Bapakmu wis. Kuwi durung nek dek nganti tak tamani japa mantra. Tak gamu dramane apa ora? Terus melencung sikile. Gol jempol. Inggih. Nek dek dipun tamani urung sujan aku isih longgar, urung tak plencungke. Ala tamani kemandan yo dheweke ngani mloso yo mlentung kaya kena geni. Apa dadi nyenyeh? Iya. Saiki tanding ana nggih, tanding ana. Tak boto wis Ketok enggak kula labrake Dipati karo. Nah, ngono, labrake.
tibaning raga raga gumilang kilang katempuing samirana upami mboten kula tampi kula kinten Kang Mas Dipati menika wau alit sakit ageng ngantos putung ampean dalem Dimas Durta wonten dawuh Durna wis kecekel tanganku bakal tak pateni dep-dep aku malesake adikku Arjuna nanging anake lanang ora nrimakake Eswatama nglambung sangka ngiringan satemah pun Kakang kurang prayitna nganti pun Kakang dikipatake tumiba ana ngersamu. Eswatama mengkono, Dimas. Kanggo tulodo marang kabeh para Kurawa yen pancen ana kedadian tantrimane Kurawa pun Kakang dhewe sing bakal ngadepi. Asatama Petana kula piyambak badhe ngajar Eswatama keparat. Papa kepranggul bawatnya bentar mulat risangnya suranggong koro mangasanya runanggono pangling saka ing kaduan wis ketok ketibange Durta kowe iya kepara nyata Eswatama arep apa mrene kowe wani gawe wirange Koko Prabu Ngawunggu yen pancen niat arep jajal kaprawan mungsuhmu aku aja ngepok koncane Koko Prabu Ngawunggu wah ketok gembelo mestakamu mamerke kasudibyanmu arneter kadigdayan karo ragan tanding karo putra Sukalima ora iso gandeng sirahe Durta trimo tak tugel tanganku pecah sebabuh
Rasatama. Tak botol aja semelang ya Rasatama. Anake Durna nganti kalah karo anake Prabu Radya. Isen aku. Tak botol ya Rasatama. Botol ngantek adus keringet. Nganti kemringet sak badan sekujur. Tutukan tundone kok klicus-klicus. Ngapa kok dadi bali mrene kok sayamu kok ora patek genep? Anggen kula ngetok kekiatan kados menapa. Ewa semanten kula kepeksa kawon. Tangan kula mboten kiat lho. Wah. Ki nek duwe watak pemlempeman kaya ngene iki ora kena dijagakake. Ora beda karo sendika noni nggih. Mangke kula wangsul tekan undone ngantek 10 dina ora teko. Watak Rasatama ki pancen elek. Coba tak seneng-senengke, tak lipur hatimu, tak bombong-bombong. Nganti nggonku nyugoe nganti ledar ping 4. Aku tundane malah pemlempemang. Ya tak tenan lah. Karang Rasatama ki yang ngono kuwi. Mempengin akeh dong dikandhani karo bapakne. Wah, iki kan tenan iki. Tenaga kok man. Ya iya. Rane pun ora kaya ceninang-cenining. Petentang-petenteng. Oye. Cara-carane iki lin maju perang iki cara wong Nyiwara bliru. Kowe tok empake urung. Apane? Kadik dayane. Kadik dayane kok diempake niku ora nek udut. Wis tok tamakake apa urung kemandenmu ngono. Dadi mengene panjenengan tumama nang kono kana krasa lara njur lumpuh utawa mati. Ora kok diempake. Wong gulumane dialek dhewe kok diwangsuli kok. Tunggadene ora sampeyan kuneh. Saiki kok lagane kok muni sampean niku neh. Kowe maju perang meneh ya, Ken? Iya. Tak supuk. Wis aja kuwatir wis tanggung jawab bapak. Oh iya. Paton aku isih wis aja sumelang. Ning ya kuwi. Nek ditanggung jawab kudu karo wong tuwa ki pengerten. Iya. Iya, mekaten. Tak supuk kana maju meneh. Ya. Apa kedemannya? Lho niki kamandane kekuatan niku teng mriki niki. Sing kok ulung ngene iki. Oh. Nek tanpa niki mboten ndek kekuatan. Apa kelakon wis tenaga diperes-peres. Arep tenaga kuat tanpa lambaran. Kacau.
Nah iki. Mangke badhe kula tamakaken pusaka. Nah, ditamani pusaka. Pusakamu ditamake. Delok. Kaya ngapa pusakane? Godho Rama. Nah, wis kadang pancen lumayan. Tak suwe, Ger. Wis. Aja takon dosa iki.